Kadunungan yang Roh Suci. Panglimbang 5 menit dina Legi tanggal 8 Juni taun 2020. Kapetik saka Injil Yohanes bab 14 ayat 15, katerusake ayat 16, katerusake ayat 23b tekan ayat 26. Tembung kadunungan dumadi saka tembung dasar dunung antuk ater-aterka sarta antuk panambangan. Dene tembung dunung ngemu teges loro, papan utawa panggon, sarta mangerti lan bisa mbedakake bab ala lan becik. Wong kang dunung lumrahe bisa nuwuh ngrembakake diri minangka manungsa becik kanthi becik selaras angger lan paugeran. Bareng karo pasaman suci sajagat, dina iki awake dhewe padha ngriyayakake prastawa tedhak dalem Yang Roh Suci alias dina Pentakosta. Saka maneka kanugrahan kang kaasta dening Yang Roh Suci, ana salah sawijining kanugrahan kang prayoga kita lelimbang, kawicaksanan. Manut panemuku, kawicaksanan maujud ana sikap dunung, yaiku kahanan bisa mbedakake endi kang becik lan endi kang ala. Pasaman suci ngarani kang becik iki minangka kabecikan, dene kang ala minangka dosa. Kabecikan Katolik dumadi saka 7 perkara, yaiku kasucian, prasaja, welas asih, tumemen, kasabaran, becik aten-aten lan andhap asor. Urip suci utawa kasucian tegese tansah urip resik ati lan pikiran selaras dawuh paugeran dalem Gusti. Prasaja tegese urip sakmadya trima ing pandum. Welas asih tegese tansah tresnani pepadha tanpa mbedak-mbedakake. Tumemen tegese ndregil lan open ing perkara-perkara cilik. Sabar tegese nuhuni proses kang dumadi. Becik aten-atene tegese gampang kadudut mring panandanging liyan. Andhapasor tegese nglenggono ing kasakingan diri sarta ngakoni kaunggulane liyan. Kang ala dumadi jroning 7 perkara yaiku sikap kongas, kemaruk, kanepson, kemeren, serakah, nepsu jenis lan keset kemlelet. Kongas tegese ngegung-ngegungake diri sinambi ngremehake liyan. Kemaruk tegese ngangah-angah ora narima ing pandum. Kanepson tegese gampang kecocok lan kebrongot mring omongan lan kahanan. Kemeren tegese ora seneng menawa ana wong antuk kabegjan. Serakah tegese kupiya ngehaki darbe liyan. Nepsu jenis tegese ngegung-ngegungake kasenengan seksual. Keset kemlelet tegese kepengin urip kepenak ananging wegah tandang gawi. Wong kang kadunungan Yang Roh Suci kupiya ngendhaleni dosa-dosa pokok kang menawa dietut bakal nak kemanak. Sewalike dheweke tansah ngegegulang kabecikan-kabecikan mau saengga Wong Roh Suci yaiku kabecikan bisa karasakake saben wong. Para tresna pelem kinasih, titikane wong kang kadunungan Yang Roh Suci mapan ana kahanane kang dunung wicaksana saengga bisa dadi panutan lan patuladane liyan. Yang Roh Suci kang madunung ing sawijining wong mbiyantu meper piala kang angkrem ana kono. Monggo kita buka diri lan ati kita kanggo tansaya mangrajane Yang Roh Suci saengga urip kita bisa dadi berkah margo nyunarake sih kabar kabecikan dalem Allah. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Yang Roh Suci monggo rawuh angratoni manah hamba sedaya. Amre pinanggih tentrem raharja sedaya titahing alam donya. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta salami-laminipun. Amin.
Konyong asma dalem Yang Rama, so Yang Putra, tuwin Yang Roh Siji. Amin.